sing pengaduan niku mboten ditindaklanjuti kan lho mboten ejo. Makane langsung ngriki ngoten lho. Putus ngriki. Tempatnya Putri ngriko. Niki wau kan jelas-jelas wonten aduan. Sakjane niku pun mulai niku ngadu teng mriki mboten ditanggapi, mboten mantun. Teng mriki mboten mantun. Niku wau beneran teng kene. Ngadu teng kene kula ngoten. Sing jaler pinten? Pinten? Ya udah ngadapi lari ekstrim 90? salah mungkin. Samanten. Nah, itu deh. Atas jenengan mboten kesel ngoten ningali apa ngoten. Iku lho dongake kok sak selamat, tahu sabar, pasrahkan ke Allah. Pundi sing saya pundi sing awan kula ngeten. Ngoten to. Tapi mboten napa-napa to. Sing lare estrine. Mboten apa maksudnya ini? Maksudnya sing lare estrine niku napa? Pihak keluargane. Nyuwun kekeluargaan. Nggih, pengen Pak. Ngoten. Tapi kalau ngomel ngatur mau kan cara jalan mriki. Dan ngene keluargaan nanti. Nggih, ngoten mawon, ngoten. Nggih, ngaten nggih. Nggih.